Sugeng enjang para pamirsa kados pundi pawartos dinten menika kula manaksowan salajenging panjenengan sedaya. Kaliyan kula Diswelisa makaten pawartos dinten meniki. Ing dinten Senin sekawan Maret 2024 enten bocah SMP inisial G ingkang ketabrak teng Kalibenda daerah Semowono jam 2. Bocah niku awale ajeng mulai sekolah bareng rencange inisial Z. Tapi teng tengah dalan palah tiba amarga ngerem mendadak. Banjur saking arah dhuwur enten mobil pick up ingkang nabrak lan nglindes sirahe. Banjur digawa teng rumah sakit nanging sekitar jam 7 bocah kasebut malah seda. Makaten pawartos saking kula, kurang lebih kula nyuwun pangapunten, matur nuwun lan sugeng enjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula perkenalkan nama kula Ana Fadam Putra Farkan. Kula saking TV News beritaake tentang kirap bendera ing Kabupaten Pati. Ing Kabupaten Pati ana kirap bendera kang dawane 100 meter lan ombone 3 meter. Diarak saka Stadion Jayakusuma saka jam 1 awan nganti setengah sekawan sore ing alun-alun Pati. Acara kirap iki diadakake kanggo mangeti dina kesaktian Pancasila lan kanggo mbangkitake jiwa nasionalisme pemuda sak niki kang arep luntur. Menurut Ketua Forum Komunikasi Putra Putri Purnawirawan TNI Polri Indonesia FKPPI Pati Edang Sri Wahyuningsih ngaturake matur suwun pangarep marang para pihak kang melu acara iki. Dheweke pangarep-arep kegiatan kaya ngene diadakake setahun pisan. Sekian berita ling kula sampeke, kula Ana Fadam Putra Farkan matur suwun. Sugeng enjang para penonton News Now bali ing sela-sela kegiatan panjenengan karo aku sing bakal menehi kabar paling anyar. Diwiwiti kanthi werta pisanan. Wis adat saben tekane mangsa merendeng kang tumiba ing sasi Desember nganti tekan tengah-tengahing April, dibarengi gegayutane banyu udan kang kalebu banjir gedhe ing wiwitaning taun yaiku banjir kang dumadi ing pesisir lor Jawa. Utawa kondange disebut Pantura Jawa, banjir kang dumadi ing Pantura Jawa. Banjir kang dumadi ing tlatah iki meh rata-rata tlatah pulo kang kalebu daerah Jawa Barat. Niku wau kabar ingkang kula aturaken dinten niki. Kula kanaura lan sedaya kru ingkang tugas sampun mundur matur suwun, sugeng enjang lan sampai kadugi malih. Perkenalkan, nama kula Ardian saking kelas 8E nomor absen 6. Beritake tentang banjir Ungaran. Banjir bandang ana ing Ungaran, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah. Banjir iki akibate merga hujan dina awan amarga udan deres ing udan lumber menyang dalan gedhe. Dadekake akses amarga banyune tekan luwih kajaba iku banjir uga nyebabake atusan omah ing banjiran lan maksa warga ngungsi dan kepolisian membantu korban-korbannya. Menganten berita sing kula sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh kula Arganta Widya Putra Asari saking kelas 1E absen 7. Ing mriki kula enten berita yaiku banjir ing Demak. Banjir gede ing Kabupaten Demak, Jawa Tengah sansaya gede. Warga sekitar kepeksa ngungsi. BPBD Kabupaten Demak nyatet jumlah warga sing ngungsi yaiku nganti
8.170 wong. Banjir diakibatke merga tanggul jebol ing Kali Wulan lan Kali Jeratun. Ana 30 desa sing kena banjir kesebar ing 7 kecamatan. Dhuwure banjir nganti 140 meter. Kendaraan boten saged lewat saka arah Semarang utawa Kudus. Mekaten matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ana ing mriki amarga kula ingin menyampaikan berita tentang alasan Komeng tidak boten ngada kampanye. Pelawak senior Indonesia Komeng dadi sorotan amarga dheweke tiba-tiba nyalonke DPD ing pemilu tahun 2024. Kemajuan Komeng minangka calon legislatif mung ditemokake ing dina pamungutan swara. Iku amarga fotone eksentrik lan beda banget karo calon liyane. Pelawak sing jenenge asline Alfiansyah Bustami iki lagi nyalon dadi calon anggota Dewan Perwakilan Daerah daerah pemilihan Jawa Barat. Wong-wong padha gumun amarga Komeng ora tau kampanye, malah ora ana papan reklamet pranyata Komeng duwe alasan dhewe kok ora kampanye. Angsal voting Komeng, sanajan ora tau kampanye, Komeng kasil ngolehake kalungguhan sauntara miturut petungga nyata Komisi Pemilihan Umum KPU. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Atika Ulianora. Kula teng mriki ajeng pawarta tentang turis saka Australia. Turis saka Australia jenengane Guntur tenggelam nalika selancar ing pantai Gragajagan, Banyuwangi, Senin tanggal 4 bulan 3 2024 jam 5:30 waktu Indonesia Barat. Guntur wis tekan ing pantai Gragajagan, sebanjure Guntur kanthi papan selancar meluncur menyang segara. Luwih awal, banjur kurang luwih 10 menit kres karo papan selancar mlebu ing segara lan greger nyusul, ujare Kepala Pos Bansar Banyuwangi. 15 menit sebanjure ujare Wahyu kancane korban weruh papan selancar Guntur loro, kancane banjur nyedaki papan selancar korban. Guntur ditemokke sikile isih ditaleni ing papan selancar nanging wis kecemplung ing segara. Jasad Guntur ditemukan 5 km dari lokasi pada pukul 5:30 waktu Indonesia Barat. Sekian, terima kasih. Sugeng enjang para kanca-kanca, terpengaken nami kula Aulia Kirana Dewi saking kelas 8E absen sedasa. Kula badhe ngaturaken pawiratos Gunung Merapi mledes ing Yogyakarta. Minggu awan 28 Januari 2024 Gunung Merapi ngetokake lahar panas sak dawa 1500 meter. Lahar panas iku ngarah ing barat daya. Terjadi lahar panas Gunung Merapi tanggal 28 Januari 2024 jam 13.11 waktu Indonesia Barat. Kandhane Kepala Balai Penyelidikan lan Pengembangan Teknologi Geologi BPPTKG Agus Budi Santoso ing laporan tertulis. Lahar panas yang terjadi pada jam 13.11 waktu Indonesia Barat tercatat ing amplitudo maksimale 21 mm. Durasi lahar panas sing tercatat iku 143,84 detik. Sampai saiki Balai Penyelidikan lan Pengembangan Teknologi Geologi BPPTKG isih netepake status aktivitasé Gunung Merapi iku siaga. Sekian pawarta saking kula, ngapunten menawi enten kelepat nyuwun pangapunten, sugeng enjar matur nuwun. Sugeng enjang para pemirsa, kula Aulia Puspita menika pawarta saking kula Okezon. Kula bakal nyarke tentang tawuran ing kedadian dina pisanan tahun 2024.
Tawuran warga ing cedhak underpass Pasar Gembrong Jalan Jenderal Basuki Ratmat Cilipan Besar Utara Jati Negara Jakarta Timur Senin tanggal 1 bulan Januari 2024. Momen tawuran iki kedadian nalika warga ngalami dina pisanan taun 2024. Ing video nyebar kasebut warga sing melu mbalangi waktu menyang kelompok lawan. Padha uga katon nyoba kanggo umpan mungsuh. Wong sing melu tawuran katon gunakake barang-barang saka pring nganti gaman landhep kayata arit. Nyatane tawuran kasebut dikira wiwit sore. Tawuran iku nggunakake bagian dalan iki katon ganggu lalu lintas sing ana. Warga sing arep liwat kaya kudu hati-hati liwat rombongan tawuran. Kepala Satuan Reserse Kriminal Polsek Jatinegara APK Ibnu Khairul gunakake polisi wis tekan menyang lokasi tawuran. Wis dipriksa, ujar Ibnu nalika dikonfirmasi. Ibnu durung nentokake apa sing diduga dadi pemicu tawuran kasebut. Polisi uga ora bisa ngonfirmasi menawa ana sing ditangkep amarga kedadian kasebut. Makaten pawartos saking kula, kurang lebih kula nyuwun ngapunten, matur suwun sugeng enjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pamirsa, kepanggih malih kali kula Cahaya Lisna Saputri saking Unis. Kula bakal nyiarke pawarta fenomena alam ekstrim angin puting beliung dumadi ing Rancaikek dina Rebo tanggal 21 wulan Februari 2024. Angin puting beliung ing Rancaikek dadi viral amarga iki pertama kali kedadian ing Indonesia. Tlatah Rancaikek ing Kabupaten Bandung, Jawa Barat didadekne angin banter. Dina Rebo awan watara jam 4 sore. Irma Yuli Hastin nyebut angin kencang minangka puting beliung ing Indonesia dianggap langka. Alasane kanthi wilayah geografis ing garis khatulistiwa meh ora ana kemungkinan ana angin puting beliung ing Indonesia. Kronologi foto lan video saka masyarakat lan media pancen bantu peneliti kanggo dokumentasikake kedadian ekstrim iki sing direkam minangka puting beliung pisanan. Ujare Irma Yuli Hastin ing akun Twitter Rebo sore. Wasana pawarta saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan asmine kula Davian Cahyo saking kelas 8E. Kula teng mriki ajeng mbawakake berita basa Jawa. Jakarta, CNB Indonesia, pelawak senior Indonesia Komeng dadi sorotan amarga dheweke tiba-tiba nyalonke pemilu ing taun 2024. Kemajuan Komeng minangka calon legislatif mung dicemokno ing dina pemungutan suara iku amarga fotone eksentrik lan beda banget karo calon liyane. Pelawak sing jenenge asline Alfiansah Bustami iki lagi nyalon dadi calon anggota Dewan Perwakilan Daerah DPD Daerah Pemilihan Dapil Jawa Barat. Wong-wong padha gumun amarga Komeng ora tau kampanye, malah ora ana papan reklame. Pranyata Komeng duwe alasan dhewe kok ora kampanye. Angsal voting Komeng senajan ora tau kampanye, Komeng kasih ngolehake kalungguhan santara miturut petungan nyata Komisi Pemilihan Umum KPU. Andhek dasan pantauan CNB Indonesia ing situs resmi KPU Jumat 15 bulan kalih taun 2024 jam
sedasa WIB Komeng wis nglumpukake swara 7.10% total swara sing diklumpukke mung 39,6%. Perhitungan suara Komeng ngawuhi calon-calon liyane sing padha nandingi DPD RI saka daerah pemilihan Jawa Barat. Komeng disiki Jihan Fahira sing dadi telu paling akeh swarane. Jihan Fahira aktris kang misuwur lumantar sinetron Tersayang wis nglumpukake 2.833. Mek anten matur suwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ageng enjang para pemirsa kados pundi pawartosipun dinten menika kula marak sowan saklajenge panjenengan sedaya. Kaliyan kula Fajina Ramadina Mahadewi menika pawartos bangkeipun. Ing dinten 1 Desa Februari 2024 kacerita ana mbah ing Siaring Diri wonten griyanipun. Wedal garwanipun saking sadean wonten angkringan. Lajeng garwanipun lan putranipun rumaosipun satelas kadean menawi garwanipun gantung diri wonten griyanipun. Tiyang kasebut sampun seda mekaten pawartos dinten menika kula ngaturen menawi enten kelepatan nyuwun pangapunten lan matur suwun sugeng enjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang para penisepuh. Perkenalkan nama kula Fahri Putra Utama saking kelas 8E absen 15. Berita basa Jawa. Jakarta CNBC Indonesia. Pelawak senior Indonesia Komeng dadi sorotan amarga dheweke tiba-tiba nyalonke pemilu tahun 2024. Kemajuan Komeng minangka calon legislatif mung ditemokke ing dina pemungutan suara iku amarga fotone action lan beda banget karo calon liyane. Pelawak sing jane ngger asline Alfisyah Bustawi iki lagi nyalon dadi calon anggota Dewan Perwakilan Daerah DPD Daerah Pemilu Dapil Jawa Barat. Wong-wong padha gumun amarga Komeng ora tau kampanye mara ora ana papan reklame pranyata Komeng duwe alasan dhewe perkara kampanye. Angsal koting kampanye senajan ora tau kampanye Komeng kasil nyelehake keunggulan seuntara miturut petugas ngan Komisi Pemilu KM KPU. Ada belasan panutan CNBC Indonesia ing situs resmi KPU Jumat 15/12/2024 jam 10.45 WIB. Komeng wis ngumpulake suara 7.293. Total suara sing dikumpulke Komeng 3.006%. Penghitungan suara Komeng ngluwihi calon-calon liyane sing padha nandingi DPRI saka daerah pemilihan Jawa Barat. Komeng disiki Jihan Fahrisa sing dadi telu paling aku suarane. Jihan Fahida artis kang misuwar lumantar sinetron Tersayang wis ngumpulke 2.083%. Makaten matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Presiden Beril Agavana absen kula 16. Saking judul berita banjir bandang. Iki wayahe banjir bandang melonjak Kecamatan Gubuk, Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah, Selasa 6 Januari 2024. Banjir iki diakibatke kebocoran tanggal kali tuntang. Kuwi tuntang dina Senin bengi amarga udan deras. Banyu kali tuntang nganti
Lumbur menyang dalan gedhe. Nganggo kagiatane warga, aliran sing terus lan banjir uga ndadekake akses dalan Grobogan Semarang ing luas gubuk ora bisa dilewati. Kendaraan amarga banyune tekan saka 50 cm. Kajaba iku banjir uga ngebabake atusan omah ing rotas kecamatan. Kebanjiran lan meksa warga ngungsi. Kosok baline dolan Semarang tumuju Purwodadi utawa sewaliké. Gubuk ada dasar data BPBD banjir 82 desa ing 11 kecamatan banjir ing Grobogan. Gugugipun luwih saka 2.600 omah lan sawah sing luase 56 hektar uga kebanjiran. Salah sawijinipun kecamatan sing kena banjir yaiku Godhong Tawaharjo, Geler Tegawanu, Penawangan Purwodadi, Toro Karangrayu, Kedung Jati, Pakungharjo, Grobogan lan Gubuk. Sekian saking kula Beril, saking Ainif melaporkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, sekilas info dugi kalih sacacah informasi sareng kula Leni Katikasari kelas 8E absen 17. Kabesmen ngelanda kawasan Griya penduduk ing Ratan Dr. Saharjo, Menteng Atas, Jakarta Wetan, Jakarta Selatan ing Kemis 11 Januari 2024. Sekatah gangsal griya kabesmi akibat kabesmen kasebut. Pamadam kabesmen ngandhapaken 21 unit mobil lan 100 personel kangge nglampahaken pemadaman. Ngantos wanci puniki, petugas taksih nglampahaken pemadaman senadyan diguyur jawah. Dereng dipun ngertosi mesti penyebab kabesmen lan boten wonten korban jiwa akibat peristiwa puniki. Informasi kala wau nutup panggih kita ing enjing puniki. Kula Leni Katikasari saking sekelas info pamit undur diri. Sugeng enjing lan dumugi panggih. Sugeng enjang para permisa kados pundi pawasta ing dinten menika kula marga sawan salenjange panjenengan sedaya kaliyan kula Lili Swandilah menika pawasta cangkepipun ing dinten Senin 4 Maret 2024 enten bocah SMP Inisial G ketabrak teng Kali Bondo sekitar jam 2 awale bocah kasebut ajeng mulih sekolah numpak Honda bareng rencange kang inisial Z. Ndalalah teng tengah dalan palah tiba amarga ngerem mendadak. Terus teng arah dhuwur enten mobil pick up ingkang nabrak lan ngelindes sirahe. Getih mbrebes mili saking awake banjur dibetot teng rumah sakit tapi sekitar jam 7 bocah kasebut dinyatake seda. Mengketen pawase saking kula yen enten kelepatan kula nyuwun ngapunten. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para pamirsa liputan enjing kali secacah informasi. Bareng kula Mendal Viasari absen 19 kelas 8E. Banjir kang lembur wilayah ing Kecamatan Demak, Jawa Tengah. Wiwit 9 Februari 2024 wiwit mbaka sithik surut. Nanging nganti saiki warga umum isih durung saged nindakake kegiatan kanthi cara lumrah amarga kelelep banyu ing sawetara lokasi isih sadhuwure. Gawe distribusi sumbangan ke 3 titik lokasi yaitu Desa Udaan Kidul, Desa Tugu Ngemplek, lan Desa Kadung Banteng, Kecamatan Karanganyar Demak. Ada dasar laporan saka BNPD kecatet paling ora 20 desa kang paling gedhe ing 3 kecamatan Karanganyar, Gajar, lan Mijen kang isih kelelep amarga tanggul kali rusak sehingga sawah hektar lan kampung isih ing pinggir tanggul kelelep banjir tekan setengah meter. Makaten ingkang saged kula aturaken matur suwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pamirsa. Perkenalkan nami kula Muhammad Akbar Igayadewa saking kelas 8E. Kula ajeng nyeritake bahasa Jawa. Senin 10 Januari 2024. Sang anak jenenge Ibrahim Guntur 23 tahun. Dumagi ing griya Tambangan Mijen Semarang kanthi kawonaten mabuk banjur tukar padu kalih rajinipun. Kang tan ngancem patenipun ibu lan rayinipun ngadem pesa suwang sang ibu ngaturaken ting bapanipun sak rawuhipun. Bapak lajeng misah ngaturi ibu lan rayinipun tindak. Saklajenge dados satrunge Antonis Guntur kang Sutikna sauntawise pesa sing diagem Guntur saged didhawuhi akeh Sutikna lajeng ngantem Guntur ngagem pentungan kajeng lan mbebel kanthi maksud pengin nglumpuhake Guntur, nanging Guntur boten tahan banjur seda. Mekaten pawartos saking kula, yen enten kelapatan kula nyuwun pangapunten, matur suwun lan sugeng enjang. Iki wayahe banjir bandang melanda Kecamatan Gubuk Kabupaten Gerobokan Jawa Tengah Selasa 6 Februari 2024. Banjir iki diakibatke kebocoran tanggul Kali Tuntang amarga ana udan deres ing Kali Tuntang dina Senin bengi. Ilining banyu Kali Tuntang nganti lumbar menyang dalan gedhe. Amarga kuwi ngganggu kegiatane warga. Aliran sing deres lan banjir uga ndadekake akses dalan Gerobokan Semarang in 50 cm. Kajaba iku banjir uga nyebabake atusan omah ing 12 kecamatan kebanjiran lan meksa warga ngungsi. Kosok baline dalan Semarang tumuju Purwodadi utawa suwalike malah dialihke. Dene iki amarga ana sawetara titik ing pondasi Tuntang. Dalan kacerita ambruk nganti puluhan meter ing sisi kiwa tengen. Bilih Polres Gerobokan sampun masa rambu-rambu peringatan penutup dalan jembatan Tuntang. Salajengipun personal ugi diterjunake jaga ing bundaran Gubuk andhesar data BPBD banjir ana ing 32 desa ing 12 kecamatan banjir Gerobokan. Gunungipun luwih saka 2.600 omah lan sawah sing luase 56 hektar uga kebanjiran. Salah suwijinipun kecamatan sing kena banjir yaiku Godhong, Tawaharjo, Geyel, Tegawanu, Penawangan, Toro, Purwodadi, Karangrayu, Gedung Jati, Teguharjo, Gerobokan lan Gubuk. Iki mau kabar anyar saka banjir sing ana ing Kabupaten Gerobokan Jawa Tengah. Makatane saking kula Pajinani Dalifa saking Breaking News nglaporaken. Dalan rusak, dalan kabupaten saka wilayah kecamatan Sleseh tumeka kutha Sampang rusak lan padha growok. Kendaraan roda loro utawa roda papat sing arep lewat ing dalan iku kudu ati-ati lan waspada. Sampai saiki dalan iku durung didandani karo pemerintah daerah Sempang. Akibat dalan sing rusak iku mau, ndadekno akeh wong sing nganggo kendaraan roda utawa roda papat ngalami kecelakaan. Ana ing dalan iku. Sekian pawarsa saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banjir ing dalan Demak Pantura purung surut. Nganti dina Setu awan banjir isih jeblok ing jalur Pantura Demak Jawa Tengah. Tingkat banjir sing dhuwur ndadekake para sopir kandas nganti pirang-pirang dina ing lokasi sing kena banjir amarga kendaraane macet kurang luwih 50 km. Ing sadawane dalan sing kebanjiran ing wilayah Pantura, rute Demak Jawa Tengah nganti Sabtu sore polisi lalu lintas Polres Demak njaluk banding marang para pengguna dalan Pantura nggunakake jalur alternatif liwat Kabupaten Jepara lan Kabupaten Grobogan lan uga Pari ing arah ngelawan amarga banjir akeh sopir sing terdampar lan kepeksa nginep ing tenda sing cedhak karo lokasi banjir. Para sopir ngarep-arep supaya banjir cepet surut amarga nalika kena bencana biaya saben dinane mundhak dikawruhi banjir sing disebabke ambruke tanggul wulan ing dina Kamis esuk lan karo jepluke wonan omah warga saengga akses
menyang jalur Pantura ora bisa diliwati lan ora kena gawe perekonomian. Makaten saking kula Padini Kesya Dania Rahma saking Headline News nglaporaken. Sugeng enjang para pemirsa, kados pundi pawartosipun dinten menika, kula maraksawan saklajengipun panjenengan sedaya kaliyan kula Nirmala Kalista mekaten pawarta jengkepipun. Ingkang dinten Senin 4 Maret 2024 enten kedadian bocah SMP ditabrak ing Kali Bendo. Bocah iku insinyal G. Ketabrakane sekitar jam 2-an. Awale bocah iku arep mulih sekolah bareng kancane inisial Z. Banjur ing pertengahan dalan malah tiba amarga rem mendadak. Delalahe enten mobil pick up saking dhuwur nabrak bocah kuwi lan ngelindes sirahe. Getih brebes mili. Bocah iku dibetet ing rumah sakit. Sekitar jam 7-an bocah iku dikabarke seda. Mekaten pawarta dinten menika kula nyuwun pangapunten lan matur nuwun. Sugeng enjang para pemirsa Ainus Jateng dugi kalih kula Puspita Vira. Kirab bendera ing Kabupaten Pati ana kirab bendera dawane 100 meter lan 3 meter diarai saka Stadion Jayakusuma. Saka jam 1 awan nganti 1:30 sore ing alun-alun Pati. Acara kirab iki diadakake kanggo mangeti Dina Kesaktian Pancasila 1 Oktober 2018 lan kanggo mbangkitake jiwa nasionalisme pemuda sakniki kang arep luntur minurut Ketua Forum Komunikasi Putra-Putri Purnawirawan TNI utawi Polri Indonesia FKPPI. Pati Endang Sri Wahyuni ngaturake yen dheweke matur suwun marang pihak kang melu acara iki lan sing peduli karo kegiatan iki. Dheweke pangarep-arep kegiatan kaya ngene diadakake setahun pisan. Iku wau kabar ingkang kula aturaken dinten iki. Kula Puspita Vira lan sedaya ingkang tugas sampun mundur. Matur suwun, sugeng enjang lan sampai kedugi malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalno kula Rasya Praditya Pratama saka absen 26 ke kelas 8E. Berita basa Jawa. Jakarta CNB Indonesia. Pelawak senior Indonesia kumeng dadi sorotan amarga nduwèake tiba-tiba nyalonke pemilu ing taun 2024. Kemajuan kumeng minangka calon legislatif mung ditemokno kening dina pemungutan swara. Iku amarga fotone ekstrik lan beda banget karo calon liyane. Pelawak sing jenenge Ngerasiani Alfarisyah Bustami niki lagi nyalon dadi calon anggota Dewan Perwakilan Daerah DPD Daerah Pemilu Dapil Jawa Barat. Wong-wong padha gumun amarga kemeng ora tau kampanye, malah ora ana papan reklame. Komeng duwe alasan dhewe kekara kampanye. Angsal voting Komeng senajan ora tak kampanye, Komeng kasil nyelehake kalungguhan sautara miturut petungan nyoto Komisi Pemilu Umum atau KPK. Andhek dasar potongan CNBC Indonesia ing situs resmi KPU Jumat 15/2/2024 jam 10.45 WIB. Komeng wis ngumpulke swara 7.293. Total swara sing dikumpulke mung 39,6%. Perhitungan swara kampanye ngluwi calon-calon liyane sing padha nandingi DPRI saka daerah pemilihan Jawa Barat. Komeng DCI Jihan Fahira sing dadi telu paling akeh. Suarane Jihan
Fahira aktivitas kang misuwur lumtah sinetron tersayang wis ngumpulke 2.550 mekane matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Rian Dafal Nausna. Kula saking Vinet beritake tentang banjir bandang ana ing Kudus. Banjir bandang ana ing Kudus, Kabupaten Demak, Jawa Tengah. Banjir iki akibate merga udan dina awan, merga udan deres, udan lumber menyang dalan gede. Nanut ndadekake akses dalan Kudus ing ora bisa dilewati kendaraan amarga banyune tekan luwih kajaba. Iku banjir uga nyebabake atusan omah ing kebanjiran lan maksa marga ngungsi dan kepolisian membantu korban-korbannya. Mekaten berita sing kula sampaikan. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Rifano Rasyad Setiawan, absen kali 8. Sampean ingin menceritakan memberi berita banjir bandang ana ing Kudus Kang Demak, Jawa Tengah. Banjir iki mergane dinane udan deres wong-wong buang sampah sembarangan. Kejadian iki pada bulan 6 Februari tahun 2024. Awan Selasa awan. Kepolisian membantu seperti pangan DOMB. Korban bencana ning 30 desa ing kabeh kena banjir, gugure padi-padi tahun 2026. Omah mbek sawah-sawah gagal panen merga kaken banyu. Sekian berita Sapian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pamirsa, kepanggih malih kalian kula Risma Zubaida saking Pawarta Jawa. Dinten menika kula badhe ngaturaken pawarta. Pawarta ingkang badhe kula aturaken nggih menika wilayah Kota Semarang kerendam banjir. Banjir ketitik ing kawasan perumahan Tlogosari, Kota Semarang dinten Kemis 2 Februari tahun 2023. Lintasan banyu ngerendam akses dalan ing kawasan iku nganti ganggu aktivitas warga. Dhuwure banyu nganti 60 cm lan nganti 1 meter. Nyebabna pengendara motor sing lewat mogok. Sakliyane ngerendam akses dalan, banjir iki ugi ngerendam omah penduduk. Akses dalan rendah lan intensitas udan sing dhuwur diduga dadi penyebab banjir ing kawasan Tlogosari. Mekanten pawarta ingkang kula aturaken, kula nyuwun pangapunten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, tepangaken kula Salsabil Arika Ludiana saking menit.com. Kepanggihan kula teng mriki badhe nyarke pawarta babagan amarga beras munda amarga telat panen lan stoke wis ora kaya mbiyen. Ade dasar Badan Pangan 2023, rega eceran paling dhuwur kanggo beras ing zona setunggal ana ing kisaran 12.900 nganti 14.800 rupiah per kilogram kanggo beras premium, lan 10.900 nganti 11.800 rupiah kanggo beras medium. Nyatane, rega sing beda-beda uga ditemokake ing lapangan. Sing beras premium produksi lokal dipatok 14.000 nganti 15.200 rupiah per kilogram. Dene beras premium ana ing kisaran 16.500 nganti 17.000 per kilogram. Mekaten sak menika nyuwun pangapunten menawi wonten lepat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunjang. Kanalipun nami kula Tarangga Damar Raja Putra Indrawan. Kula ana ing mriki arep mberitake utawa cerita ana ing Mbah Rawa.
pas ana musim panas dicampur angin pas bulan Januari ana arek cilik-cilik sing dolanan layangan ing dusun Kupangsari. Terus dianake lomba ing rel kereta api ing dusun Kupangsari nganti bulan Januari. Terus ana tragedi layangan nyangkut ing tiang listrik. Karo ana tragedi sing marake korban luka-luka lan ana ling kejiret benang layangan ing bulune korban nganti mlebu rumah sakit. Saiki korban isih ana 5 korban sing dirawat. Mangante berita utawa cerita ing kula sampeke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, perkenalkan nami kula Fani Aulia Febiani. Kula tem mriki ajeng nyampeke berita terkini enten sing Semarang. Jakarta cuaca. Keadaan ing Solo Jawa Tengah. Hal iku nyebabake loro pesawat sing arep darat ing Bandara Adi Sumarno Solo kudu darat ing Bandara Jenderal Ahmad Yani Semarang. Dilansir Pro Jawa Tengah, peristiwa iki disampaikan kalih Reflection Manajer Bandara Ahmad Yani yaiku Ahmad Zulfian Nur. Lion Jeti 925 Denpasar Solo ladeng ing wektu 16.34 WIB lan IDT Batik Air Semarang ladeng ing wektu 16.45 WIB Selasa 5 Maret 2024. Penjelasan iki ajeng dijelaske maneh kalih Fianka Yunisa, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalke nami kula Fianka Yunisa. Kula bakal nglanjutke pawarta sing sampun disampaike kangge Fani Aulia. Minurut dhewe ngalihake darat wis umum ing kalangan penerbangan. Kalebu nalika cuaca lan pilot sing ora wani ngendarai pesawat tekan bandara amarga cuacane sing ra apik. Biasane yen ana kejadian kaya ngono bakalan ana sing jenengane bandara alternatif. Ing kasus iki, bandara alternatif sing digunakake yaiku Bandara Semarang sing jenengane Ahmad Yani. Satekane ning kono pesawat mau nginep sak jam kanggo ngestabilke mesine lan nunggoni panggon tujuane malih cuacane. Sakmono wae sing isa kula sampaike, matur suwun.